Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Waqad qala ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqatin. Sedaya kaum mulia, alhamdulillah menika hari ke-27. Menika adalah nikmat Allah ingkang ageng sanget kalau sedaya saged nglampahi siam. Menika merupakan kewajiban kangipun kula sedaya seperti diwajibkan atas orang-orang terdahulu, seperti firmankan oleh Allah surat Al-Baqarah 163, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyama ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Waladina yutiquna fidyatun ta'am miskin faman tatawa khairan fa huwa khairul lah wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqatin. Sedherek-sedherek kang mulia, kita membahas dosa besar ingkang sak lajengipun inggih menika ninggalaken poso boten wonten auduripun. Menika termasuk dosa besar ingkang ageng sangat, sebab menika merupakan kewajiban. Terus tanpa udzur boten poso boten siap. Ingkang udzur niku apa udzur syar'i ngoten. Kadang-kadang boten enten udzure terus boten siap. Menika termasuk dosa ingkang ageng sanget. Wonten hadis diriwayataken dening At-Tirmidzi, hadis nomor 723. Man aftara yaman min Ramadan min ghairi udrin wala ruhsatin lam yaqdi shaumud dahr law shoma. Man iftara yaman min Ramadan, sapa wong sing mokel sedina ae saking wulan Ramadan min ghairi udrin, tanpa udzur. Dadi mboten enten udzure, mboten udzur syar'i, mboten krana sakit, mboten krana bepergian, terus mboten siap. Wala ruhsatin, mboten krana rukhsah, mboten enten rukhsah. Lam yaqdihi shaumud dahr, mboten saged nyauri poso niku wau senajan poso selawase. Dadi ninggalaken poso sedina sing mboten krana udzur, mboten krana rukhsah niku mboten saged diijoli poso sak umur. Walau samahu senajan masani poso niku wau. Dados niku karugianipun mbatalaken poso mboten krana rukhsah, mboten krana udzur. Dados kewajiban poso menika kadadene tiyang-tiyang ingkang sakderengipun kula panjenengan sedaya wonten surat Al-Baqarah 163, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alladzina min qablikum la'allakum tattaqun. He wong sing iman diwajibno siam kaya diwajibake atase wong sadurung sira kabeh, sebab sira kabeh iku padha takwa. Dados siam niku termasuk perbuatane para rasul, para nabi ingkang sadereng-derengipun. Termasuk Nabi Musa niku nggih siam, Nabi Isa nggih siam, termasuk nabi-nabi lintunipun. Ayyama ma'dudat, pira-pira dina kang diitung. Faman minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sapa wong sing lara utawa lelungan mongko supaya ngitung ing dina kang
liya. Nek panjenengan sakit sehingga mboten saged nglampahi siam, ingkang sakitipun menika mboten saged mboten piyat menawi nglampahi siam. Lah nek lorone pilek watuk mosok terus gak poso. Kan nggih rugi, eman ngoten. Sebab nek misale lorone kados ngoten mosok terus gak poso, kan ngoten. Aw ala safar utawa ngatasi lungan. Lah nek lungane cuma 1-2 kilo nggih mosok terus ninggal poso, kan eman ngoten. Napa meneh kendaraan sak menika nggih sampun napa? Nek numpak bis nggih full AC, numpak taksi nggih full AC, napa malih Grab, napa malih niku. Samenika sampun napa kendaraan nggih langkung ecol. Nek kaya jaman riyin kan numpak onto, padang pasir, kanginan, kepanasan. Misale siam niku mboten kiyat. Terus mboten enten udur niku wau, terus mboten siam ngoten. Ya gak lelungan, ya gak lara. Padahal posisi keadaane nggih sehat, walafiat. Mboten krana kerja abot sehingga nek poso mboten kiyat, terus mboten siam. Niku termasuk dosa besar ingkang ageng sanget. Walal ladina yutiquna fidyatun ta'am miskin. Lah dia ingkang mboten saged, mboten mampu, misalipun terlalu tua utawi pikun menika mbayar fidyah ngoten. Ta'am miskin, panganane ngekei mangan wong miskin. Lah niki terjadi perselisihan fidyah iku sak pira ngoten. Lek semerap kula ingkang kula waos fidyah niku setengah sok. Setengah sok niku setengah fitrah. Dados nek fitrah niku pinten? 3 kilo. Nggih sak sok asline ngoten. Nggih fidyah niku setengah sok. Kadang-kadang praktise wis diganti dhuwit ngoten. Pinten regane setengah sok niku? Faman tatawa khairan fa huwa khairul lah. Sapa wong sing tatawu niku ibadah sunah. Dadi misale mergo duwe akeh ketitikan setengah sok, misale iki sak lawe pisan, misale sak ngombene pisan, fa huwa khairun, mongko niku luwih apik. Wa antasumu khairul lakum, lamun poso sira kabeh iku luwih apik. Saderengipun pengertian yutikunahu niku dimaknani kuat-kuatake. Yutikunahu niku kuat. Sapa wong sing kuat? Bayar fidyah ngoten. Menawi maknane niku yutikunahu niku kuat ngoten. Akhire dimaknani nguat-nguatake, gak kuat dikuat-kuatno, nek gak kuat nemen nggih wis bayar fidyah ngoten mawon. Wa antasumu khairul lakum, lamun sira kabeh poso iku luwih apik. Dadi nek dimaknani yutikunau niku kuat terus bayar fidyah, berarti nek poso menika langkung sae. Ing kuntum ta'lamun, lamun sira kabeh iku wong kang ngaweruhi. Dados poso menika kathah sanget napa amalan ingkang utama ingkang kedah kula panjenengan sedaya laksanaken. Misale poso menika dipun tinggal menika enten ingkang ngecap sampun termasuk tiyang ingkang kafir. Jadi ada 3 amalan syahadat, salat, poso menika kedah dipun laksanakan. 3 niki nek wis ditinggal salah satu menika wis dicap kafir. Kula nggadah mbah nek nurut napa istilahnya nika sampun canggah ngoten. Niku biasae tiyang niku nginang ngoten. Biasae kula nek pas riyatin ngriku lek muni ngene, 1 ora dadi, 2 ora kanggo, 3 mlaku, 4 patrap, 5 utama ngeten. 1 ora dadi, nek tiyang nginang nek 1 tok niku mboten gak dadi, 2 ora kanggo. Misale napa nginang niku enten suruh kalinjet nggih.
siji ora dadi, loro ora kanggo. Nek loro tok mboten kanggo. Telu baru iso mlaku. Dadi nginang bahan telu niki pun mlaku bisa. Luwih nek papat niku patrak ngoten, 5 utama. Terus kula angen-angen kula cakaken ten kene syahadat niku wau, siji ora dadi syahadat tok, gak dadi, loro ora kanggo syahadat salat tok. Telu baru mlaku. Zakat niku nek empun napa memenuhi syarat rukunipun. Dadi nek telu niki pun boten saged, berarti wis salah siji mawon niku wis saged dicap sampun apa? Misalnya al-ahdu baini wa bainal kufri as-salataman taraka faqad kafara. Salat iku adalah perjanjian antarane aku lan wong kafir. Sapa sing ninggal salat faqad kafara, mongko teman-teman kafir. Termasuk poso niku wau nek napa? Mboten krana udzur, mboten poso, tapi ngakune Islam. Niki dereng termasuk mau dereng saged melampah ngoten. Cara rukun Islami ngoten. Papat, patrak, 5 utama menawi saged haji niku utama. Dados poso menika adalah termasuk perkawis ingkang nentakaken tiyang niku Islam napa mboten, Islami dereng mlaku napa durung. Sehingga ninggalaken poso menika nggih termasuk suatu kerugian ingkang ageng menawi tiyang menika mampu terus mboten nglampahi siap. Sedherek ingkang menika wonten hadis ngantraken raghibaan fi imri'in adraka sahra Ramadan falam yughfar lahu. Gruwung irungi seseorang adraka sahra Ramadan, nemu wulan Ramadan falam yughfar lahu, ora di ngapura napa lan niku mboten poso. Dadi rugi istilahnya gruwung irungi seseorang. Istilah gruwung niku semerap nggih. Irunge niku bolong ngiling ngoten. Dadi niku istilah Nabi ngoten. Raghiba anfu amri imriin adraka sahra Ramadan falam yughfar lahu. Dadi wong sing nemu Ramadan, keluar dari Ramadan tidak mendapatkan ampunan. Sebab napa? Mboten nglampahi siam. Bila saking menika siam menika menawi mboten dipunlaksanaken menika termasuk dosa ingkang ageng sanget. Padahal hikmah Ramadan nika masyaallah kathah sanget. Dan tawisipun antarane salat kali salat niku menghapus dosa. Antarane salat siji kali salat lintunipun wal jum'atu ila jum'ah, salat Jumat sampai salat Jumat berikutnya. Dadi menawi kula sedaya nglampahi salat Jumat niku melebur dosa selama 7 hari ditambah 3 hari. Wa Ramadan ila Ramadan, dan bulan Ramadan menika menghapus dosa setahun sampai Ramadan berikutnya. Jadi kafaratun lima bainahuna majtuni batil kabair, selagine ninggal dosa-dosa besar menika saged menghapus dosa antara 1 Ramadan yang lalu sampai 1 Ramadan tahun ini. Menawi kula sedaya nglampahi siam bulan Ramadan, menawi kula sedaya tinggalaken bulan Ramadan, poso bulan Ramadan menika termasuk dosa kang ageng sangat, termasuk kerugian yang sangat besar. Menangi bulan Ramadan terus mboten angsal pangapuranipun Allah. Sedherek ingkang mulya, banyak sekali penyelidikan tentang manfaat puasa menika. Di antawisipun enten istilah niku autopagi. Nggih menika sel ingkang keluar menawi tiyang menika sampun berpuasa 9 jam. Saya menika medal teng ngriku mangan sel-sel ingkang rusak. Menawi kula panjenengan kekurangan energi, sel menika akan membakar lemak-lemak ingkang menumpuk ten kene awak kula panjenengan sedaya. Lah menika berhasil efektif menawi sampun berpuasa 9 jam. Menawi sampun 12 jam menika termasuk napa hasilipun langkung
sae. Terus enten malih ingkang nyelidiki malih menawi poso menika sampai 20 jam. Lah menika saged memperbaiki kondisi tubuh kula panjenengan sedaya menawi nggadahi menapa penyakit kanker, penyakit degeneratif, misalnya autoimun, menika saged sembuh dengan cara berpuasa. Tapi posone menika mboten cukup 12 jam, tapi sampai 20 jam. Menawi tiyang niku muring-muringan ngamukan, menika dikengken poso 36 jam. Mesti wis gak iso ngamuk pisan. Napa? Wis lemes. Lah niku memperbaiki susunan hormon kula panjenengan sedaya. Ngoten. Dadi enten puasa-puasa ingkang niku lebih efektif menawi berpuasa menika mboten namung 12 jam. Jadi enten ingkang sampai 36 jam. Berarti pinten? 1,5 hari. Nek 24 jam menika sehari semalam. Lek napa posone kelakuan kadigdayan niku malah langkung ekstrem malih. Enten sing poso niku seminggu, pada hari pertama buka sahure niku 70-an ngoten. Hari kedua 60-an sampai hari terakhir 10-an. Dadi ya napa nggih lemes. Nggih saged sakti ngoten. Akhirnya engko ketemu kali danyang terus dikebari kesaktian. Malah enten malih ingkang ekstrem niku poso niku sangang dina. Sahur bukane niku lombok. Dadi hari pertama lombok 9, hari kedua 10 sak teruse. Lah ditakoni lah gak kepedesen. Ternyata setelah 3 hari niku lombok niku mboten pedes. Tapi legi, ngoten. Sama mantun nyoba. Lekan tiyang niku ahli Lombok, masya Allah. Gak ono istilah pedes, legi, ngoten. Ngoten niku nggih, napa istilahnya poso-poso ingkang ekstrim kados ngoten niku wau, tapi tujuane mboten lillah, tapi kanggo kesaktian, ngoten. Sedherek-sedherek ingkang mulya dados kathah sanget hikmah puasa niku wau untuk memperbaiki napa sistem hormonal manusia, sistem pencernaan manusia. Kadang enten nggih tiyang niku saged mah niku dipaksa dikengken poso. Memaksa diri nggih hari pertama nggih perih mboten karokan tapi dipertahankan. Tapi akhirnya saged sembuh saking mah selawase ngoten. Tapi nggih perlu perjuangan ingkang luar biasa ngoten. Terus kula kepireng pengakuan seseorang niku sakit napa istilahnya madaran, mejen napa niku tipes. Niku digawe poso niku malah waras ngoten. Jadi kathah penyakit-penyakit ternyata dengan puasa niku malah saras ngoten. Mulane ingkang sambat napa? Asam urat, kolesterol. Jadi nggak coba mawon ngoten. Tapi poso ini mboten 12 jam. Nek 12 jam sami kali kula panjenengan sedaya. Jenengan tingkataken. Jenengan poso 20 jam atau 24 jam. Baru mungkin enten oleh ngoten. Dadi niku nggih. Terus menawi kula panjenengan sedaya mboten poso menika adalah suatu kerugian ingkang luar biasa nggih, dosane nggih gedhe ngoten. Nggih kathah hadis nerangken ya apa siksane wong sing ninggal poso bulan Ramadan, padahal posisine mboten apa udzur, mboten kenging ngrusak, tapi malah mboten poso. Mulane kadang-kadang jenengan nate semrak tulisan hormatilah yang tidak berpuasa, ngoten. Niku muncul tahun pinten niku kalimat niku. Hormatilah orang yang tidak berpuasa. Lah padahal napa terhormati yang berpuasa mboten poso niku kok minta dihormati kan ngoten. Biasanya kan hormatilah orang berpuasa, hormatilah bulan
puasa, masih mangan, masih ngombe ya aja semata-mata diketok-ketokno kan ngoten. Itu merupakan suatu kemaksiatan ngoten. Terus ngoten niku nggih. Dadi berbuat dosa terang-terangan kan ngoten. Lah nek sampean ngaku Islam, ngaku iman ya aja terang-terangan ngono. Dadi secara sembunyi sembunyi. Misalnya pekerja keras, pekerja bangunan di tempat yang terik, masih ngoten nggih pun senapa semata-mata ngetokno nek gak poso. Ngoten. Bila saking menika adalah suatu dosa besar menawi mboten nenten udure, mboten nenten roh soe, mboten angsal rusak, terus mboten poso. Ngoten nggih. Semanten ingkang saged kula sampaiaken mbok bilih wonten kaleresan menika saking ngersanipun Allah, mbok bilih wonten kekeliruan menika saking kekurangan pribadi kula piyambak, kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi Allah membimbing kula panjenengan sedaya saged sempurna bulan Ramadan menika dengan baik, kemudian diterima oleh Allah puasa kula panjenengan sedaya, sebab kathah amalan-amalan ingkang nyebabaken poso kula panjenengan sedaya menika mboten dipun terami dening Allah, sehingga Nabi ndawaken sapa wong sing malam yadak qaula zur wal amal bi falaisa hajatan fi ayat atau amal wasarbau. Sapa wong sing ora ninggal qaula zur ucapan goro, mongko Allah ora bakal nrimo apa yen to ning oleh ninggal ngelak lan lesune ngoten niku. Na'udzubillahi min dzalik. Semanten nggih. Mugi-mugi paring kepahaman dumateng kula panjenengan sedaya. Amin. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.